Piye wis sudah siap dikatakan? Ayo kita ngaji. Biasanya kan ayo kita mondok. Sekarang ayo kita ngaji. Ayo bareng-bareng. Mari kita ngaji atau ayo kita ngaji. 1, 2, 3. Ayo. Wan Anasin radhiyallahu anhu. Qala dawuh sinten Anas. Kana ana sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yakulu dawuh sinten Kanjeng Nabi, Allahumma duh Gusti Allah. Anfa'ani nggih. Anfa'ani kula aturi manfaataken panjenengan ing ingsun bima kelawan perkara. Alam tani kang wis mulang sinten panjenengan ing ingsun. Wa alimni lan pun meruhake panjenengan ing ingsun ma ing perkara yanfa'ani kang manfaati apa ma ing ingsun warzukni lan kula aturi ngrezekeni panjenengan ing ingsun ilman ing ilmu yanfa'uni kang manfaati apa ilmu ing ingsun. Rawahu riwayatake ing hadis sapa An-Nasai Imam Nasai wal Hakim lan Hakim. Wali Tirmidzi lan keduwene Imam Tirmidzi min hadis si Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Nahwu utai sepadane hadis. Waqala lan dawuh sinten Abi Hurairah fi akhiri ing dalam akhire hadis. Zidni ing dawuh zidni kula aturi nambahi panjenengan ing ingsun ngilman ing ilmu. Alhamdulillah, alhamdulillah sekabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah. Wa'udzu lan nyuwun kebawreksa ingsun billahi ing Gusti Allah min hali ahli nari saking tingkai ahli neraka. Wa isnadu dari sanate hadis iku hasanun hasan. Wa ana isata anan nabiyya sallallahu alaihi wasallam iku alamaha mulang sinten Kanjeng Nabi ing Aisyah hada donga ing kilah donga Allahumma duh Gusti Allah ini setuhune ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ing panjenengan minal khairi saking kebagusan kulihi sekabehane khair ajilihi nggegene khair wa ajilihi lan sumayane khair manyatane perkara alim tu kang ngawruhi sapa ingsun minhu saking khair wa ma lan perkara lam a'lamu kang ora ngawruhi sapa ingsun. Wa'udzu bika lan nyuwun kebawreksa ingsun ing panjenengan minas syarri saking perkara ala kulli ya sekabehane sar ajili nyatane gegene sar wa ajili lan sumayane sar ma nyatane perkara alim tu kang ngawruhi sapa ingsun minhu saking syar wamalan perkara lam a'lamu kang ora ngawruhi sapa ingsun. Allahumma duh Gusti Allah ini setune ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ing panjenengan min khairi ma saking baguse perkara sa'alaka kang nyuwun ing panjenengan sapa abduka kawula panjenengan wa nabiyuka lan nabi panjenengan. Wa'udzu bika lan nyuwun kebawreksa ingsun ing panjenengan bika ing panjenengan
min sarri ma saking olone perkara ngada kang jaluk kebau reksa minhu saking ma sapa abduka kaula panjenengan wa nabiyuka lan nabi panjenengan. Allahumma ini setuhune ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ing panjenengan al jannata ing swarga wa ma lan perkara qaraba kang marekake apa sima ilaiha maring jannah min qaulin nyatane ucapan aw amalin utawa penggawean wa a'udzubika lan nyuwun kebau reksa ingsun bika ing panjenengan minan nari saking neraka wa ma lan perkara qaraba kang marekake apa ma ilaiha maring jannah min qaulin saking ucapan aw amalin utawa amal wa as'aluka lan nyuwun sapa ingsun ing panjenengan antaj'ala ing yen to ndadekake panjenengan kula qadain ing sekabehane qada qadai tahu kang wis ngodok sinten panjenengan ing kulun limaring ingsun khairon ing kebagusan akhrajahu ngetokake ing hadis sapa Ibnu Majah wasaqah kaulan nyokeake ing hadis sapa Ibnu Hibban wal Hakim lan Hakim. Wa akhrajalan ngetokake sapa As-Syekhoni Bukhari lan Muslim an Abi Hurairah ta saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu sinten Abi Hurairah kala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatani utawi kalimat loro habibatani kang den demeni karone ila rahmani maring Allah kang maha rahman khafifatani tur kang enteng karone ala lisani ngatasi lisan sakilatani tur kang abot karone fil mizani ing dalam timbangan iku subhanallah ucapan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim. Faraga wis rampung. Faraga ngrampungi sapa musonep min napa niku min top ati nggih ing dalam cetakane kitab Firrobi'i ing dalam tahun kang kaping 4 walang isruna lan 20 min Jumadil Ula saking Jumadil Ula tahun 1352 Hijriah. Walhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Gusti Allah wahdahu khalih dewene Allah. Wassalatu utawi sholawat wassalamu lan salam iku ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin nyatane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan kaula wergane Kanjeng Nabi Muhammad wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah pun khatam. Muga-muga niki ilmune saged bermanfaat barokah dumateng awake dhewe sedaya. Didukung oleh Benteng Kulon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baru bertemu channel ini silahkan di subscribe, like, dan komennya tentu sangat ditunggu agar supaya channel yang meliput santri ini bisa semakin berkembang ke depannya. Terima kasih.